khusus kanggo sing duwe lagu, kanggo bekas majikan. Bosein, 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 bos ayam putih. Nok lulu sing ana ning Samarinda. Mungkin sampai terjadi kakang enok wis duwe rapi senoke masih duwe lagi antara kita cintane terhalang dalam datuk Nok lulu sing ana ning Samarinda. Wow, berarti sulit transferan Bu. Pengen pernah hubungan batin, rasa ketun mama haji teku beli sampai kawin, beli sangku ongko nambah dosa kakang emong isin kenang laki nira. Hei kanggo Kang Sein, bos ayam putih. Kang Sein bekas majikan. Kang Sein, Kang Sein bekas majikan. Kang Sein obat. Ketuan ati ketuan kakang ngerti ning perasaan wong wadon mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Ke bos macan putih arep ngancak. Bos macan putih Kang Sein, wasik Kang Sein. Sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora kelakon ning desa mengko bae ketemu ning Jakarta. Bos macan putih pengen pernah hubungan batin ang bagong, rasa ketun ang bagong beli sampai kawin, beli sangku ongko nambah dosa. Kang Sein sayang bos ayam putih eman. Bos macan putih Kang Bagong sing duwe macan putih, sing duwe macan putih Kang Bagong sing duwe macan putih, sing duwe macan putih obat hancurkan wasik. Hati ketuan kakak ngerti ning perasaan wong wadon mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Bos macan putih pukulan karo pangkat sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora kelakon ning amplong mengko bae kelakon ning kanak-kanak. Bosein mungkin sampai terjadi Kang Sein kitane wis duwe rapi beli sangku ongko nambah dosa. Bos macan putih Kang Bagong paling sayang. Kang Bagong bos macan putih hancurkan bos macan putih balas dendam lagi mau bengi. Asik kanggo Mama Haji Teguh, asik Mama Haji Teguh, Mama Haji Teguh. Ketuan ati ketuan bakal ngerti ning perasaanmu
cintane dibagi-bagi. Bos ayam putih, Mama Haji Teguh, Mama Haji Teguh wong tua sing paling sayang, sing sabar, senok sing sabar, sing kerep maca istighfar. Mimi Haji Erna sayang, bos banyu sing paling eman. Kang Sain mungkin sampai terjadi. Kang Sain Raden kuno wis duwe rapi, bos banyu puri sing paling eman. Mimi Haji sayang, Mama Haji Teguh eman. Mama Haji Teguh aja diaurakan aja Mama Haji Teguh, Mama Haji Teguh wong tua sing paling eman lan sayang. Mama Haji Teguh, Mama Haji Teguh kawan. Bos macan putih Kang Bagong, bos macan putih. Ketumun adik ketumun, kakak ngerti ning perasaan wong wadon. Mungkin sampai terjadi, ora sanggup cintane dibagi-bagi. Mimi Haji Erna sing duwe banyak urip, Mimi Haji Erna sing duwe banyak urip. Kang Sain sing sabar, senok sing sabar. Mimi Haji sing paling eman, yen ora kelakon ning desa mengko bae ketemu ning swarga. Mama Haji Teguh sing paling eman, Mama Haji Teguh, Mama Haji Teguh wong tua sayang. Senope masih duwe lagi, antara kita cintane terhalang khusus kanggo bos macan putih. Tak arti maning kita mah bos macan putih, bos macan putih Kang Bagong, bos macan putih, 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 bos macan putih. Ketuun adik ketuun, kakak ngerti ning perasaan wong wadon. Mungkin sampai terjadi, ora sanggup cintane dibagi-bagi. Mama Haji Teguh, Mama Haji Teguh wong tua sing paling sayang sejagat buana. Mama Haji Teguh, Mama Haji Teguh sing sabar, senok sing sabar, sing kerep maca istighfar. Yen ora kelakon ning desa mengko bae ketemu ning swarga. Mungkin sampai terjadi, Kang Epeh no durung duwe rapi. Senope jareku ngenteni, antara kita cintane terhalang dosa. Aja gerak pada mudun sekop.